Ya Mas. Nah. Oh. Yo. Oh, au. Ana tetembakan saka ngendho. Udang kuning. Mriko kanca-kanca panitia. Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang. Apa iya? Mubang mibrangkonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Mas Sumari Lejono. Mane-mane nganti Pak Sundo. liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mecok ning ngepang kekancangan tak rendi saka katongan Batah wong Pak Sis. Sari ngoceh Berkah selalu pokoknya. ngalih bencokan ilagai tak suwon mbok aja ngiji podang kuning agawe pikirku kome seleret tiret tak sawang tambah manise ipo bunga yen lakon nyanding selirane ora bakal atiku kagiwang liyan yen si podang andutut hati kepranan ora mandang hatiku kang saya tetren tak seranani setika pulut bendo Apa senang suara. Yo. Sastra Budaya Indonesia. Oreng. Yo. Jago kayak Pak Pardi iki lho. Wis awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mumpung miperanggonku goleki ora kosong esuk awan nganti wengi. Oke. Emang yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang Yo. kekancangan tari desaka katoan sari ngoceh dheweke ngalih pencokan. Hey, hey. Kae tak suwon mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kowe sepet tiran tak sawang tambah marise ipo bunga yen lakon nyanding sirane Raruki leh nggeke wedang kencur jandu mau. Iya no, ngombe kencur.